Ayo banget. Mana tangan kamu? Ya. Wani pengen iki. Apa tarik tambang? Duh, kok tarik tambang piye tuh? Banggep lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan, Mas. Urat apa-apa. Dik Mindul. Dik Mindul. Apa toh Pak No? Sampean ki piye ta ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok di tingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ya awake dhewe tidak sendiri. Dikancani karo pijane Cak Kemet karo Cak Dodok. Woi. Kemet. Sapa Komet, Cak Komet karo Cak Dodok. Oh iya. Karo Mbak Mindrul Woko Channel. Oh iya. Wah, sok tak delok TikTok-e karo YouTube ya. Wah, yang coba diaturi tindak pepanggungan, Mak. Sapa? Ya Cak Komet, Cak Dodok karo Mbak Mindul. Ya. Disepoti perahu layar, Mas. Buka saron, mangga. Minggu ke pariwisata jublah lanyo minua ayo jamu kalau mesan dulu Sehat bangga selaras rahayu wilujeng rahayu Pak Dik. Ya. Konya ale rayo kante pecek kali lae kene Monggo. Paring dawuh ngagemik nek kuat mboten ngangge mic nggih mboten napa-napa. Oh iya. Cek. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Ijih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih
Kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku genep setahun tahun niki nggih. panggih malih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas. Wis pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa ta butuhe akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas nggih. Lah nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu paribasane rak ngono kae to. Nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, nes luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu ning jenengan kuncara nang daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah Kaedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek apa niku nyebutke dalangan wayang niku ketinggal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, jenengan Tasik nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoga-yoga bener. Mas ndang ngomong. Wah aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sapa to dagelane kok nyelo-nyelo gak kepenak. Ora apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane. Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, mulai sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Iya. Tir. Nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit Iya, gawe iya. mudah. Lah ngoten nggih Mas Yusuf. Nggih. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iku ya wis kecil lek Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Pripun? Jenengan awet SD napa TK tesian? Umur 3 tahun pun seneng wayang. Nek 3 tahun pun remen kali wayang. nggih, le ajar nembe SMP. Ajar. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Nggih. Biasane kan wonten turun-temurun saking Wong soalnya niku keturunan nggih Pak. Nggih. Faktor dados faktor dados sewengi tir ae. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape gelut. ngene kowe mbok yo aja nesunan, kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah kuwi lho piye to omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyai agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu, endi toko dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten pripun nggih. Enten apa? Napane? Ndak. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten, mboten, Bang. Niki mboten Ah mintul ngono kok jarene deloki TikTok-e. Hah. Berarti yo dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-unggruk. Lah niku. Oh dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. niku mboten mintul niku Mas Min. Oh Mas Men ta. Kok mintok nuli ra enak. Ngeso. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh. Mas Kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok iso Mas Kowe ngerti ya? Lanang. Yo ngerti to. nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho.
Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa, Mas. Jenenge wis apik lho, Mas, enten Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Mesti jenenge niku sae nek ndekne kados kula kan enten sejarahe to, Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro badhe nyambut damel teng Kalimantan nyuwun dongane wong wedok nyuwun dongane mbok kula ibu kula terus lair procot dados kula dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh ngaten. Niku artine niki komet niki nggih enten artine enten sejarahe biyen. Komet rumiyin nyuwun sewu Mas. Komet nika rumiyin iki bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet mbako lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong aja sampe lali sejarah. Bantene wong Jawa biyen iki nak golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Komet. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dadi Cina. Ya iki cekak-cekak wong jaman biyen kok Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel, ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku ya wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya Mas. Asumsi piye? Piye to Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Iki mesti ape jorok iki. Ora duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe kok Teguh? Kok mboten pas nggih Mas nggih? Kok Teguh? Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel Pake. Bapake bakul apel, ibuke bakul loli, duwe anak Teguh. Kok gak pas Purwakancine to. Nek pengen ngerti jelase mbok takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu kareme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh, Agus, karek kono to, To. Ora melok dilatih jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas to. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono. Sing ndi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing ndi urung ngerti piantune kok teko kencur teko kaya setan. Aja ngisin-ngisine Pak Ulum lho sing ndi? Masa ditanggap ora ngerti piantune kok. Kowe berarti padha karo apa ngeleng-eleng aku urung kenal Pak Ulum, wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing ndi? Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat niku kok. Ya iya. Sing ndi? Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu pun gantos. Umpur gantos. Nggih. Lah berarti kowe ngerti? Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai.
pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho mereka. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing methuki aku ya kuwi to. Pitutu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sarang. Pak Ulum, heeh. Luar biasa Pak Ulum. Alah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok so. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta Mas? Nggih. Kunir artinya apa? Kencur ki mau apa to? Kencur menika rezekine kenceng, ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine Mas. Punapi. Heh? Punapi. Punapa kok punapi apa jenengan iku? Punapa iki basa luwih sopan meneh. Oh, ngoten. Punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, Lah nek nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Oh, kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lha kowe segoro kok terus kali iki? Oleh tau tuman to, segoro terus wi segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf kok Mas. Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Kunir nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir kunir ki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Kunir Kunir berarti tekun mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho Mas. Kencur, kunir, Kenir. jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta ta? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdine Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Oh, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Soale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Nah, coba ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho Iya, Mas. iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isano teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak. Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to jen. Burung temulawak. Empon-empon salajengipun temulawak Mas. Temulawak. Punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, mertos. Temulawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak iki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya, hayem tentrem. Allahumma Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono Nggih, lebine. nggih. Lah temulawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok so? Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Ki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah tinggal takon rene aku iki gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Kradenan. Dusun Kradenan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu? Alhamdulillah remen sangat saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok Mas, Arep ngeloni apa piye Lah sampeyan? iya kok ngeloni sampean teko ndi-ndi. teko ndi tegese ngene lho. Bener Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe grapyak semanak srawung karo sapa wae ngono lho Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya hansip mau sing Ora wis beda seragam kok iso. hansip mau ya apik lho Mas. Beda.
Ayo Mas mundur. Sik. Ora maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya. Ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah melimpah ingkang gadah sawah. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki tumbas iki. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jare ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya? Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketok. Kok sesat piye lho bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Yo. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Lah utang iki kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune lecet. Nyaur nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to. Lho welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe ya. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra diisin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugah takeh bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora diisin ki. Kowe iki koclok ketok kowe iki. Pancene iya. Ambemu Koclok kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam ya padha ae to. Ya ora kok. Niki jenengan saking Solo Saking jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ngono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane putih, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki. Men ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketok. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulum kok iso bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Mpun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Umume ya ngono. Jack 1 2. Loh, penak. Nggih, nyuwun sewu. Nggih. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak ini berantara artis yang berikut ini coba. Mungkin partisipasi pada pajak Sotoyo. Engkang sampai dari putri presiden engkang ayo sulit terbawadin. Semua tersen berapa tadi? Engkang sumber Ngerti ngono, aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Dinteni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, tul. Hei, Aku cekaos malahan kowe. lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Piye wong sing dinteni kuwi ya? Yuk kita sambut artis yang satu ini Joe. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tesih Joko, Mbak. Nggih. Ambimu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartosan jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. kita ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Lah, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya, iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja. Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jujug saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya Iya. ya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul.
Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Kajenge Joko ternak. Mbak salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mindul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan kan iki ya wong kabeh ta. Lho. Yo wong to Nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas, alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Mbon tepang kalih dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena dienggo jamu. Mas Yusuf salaman dulu, Oke. perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Kenapa? Kak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman, Mas salaman. Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya, iya. Si. Kenapa? Aku ora gerkene ngene, sing tak warno Pak iki ya. Pae kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Kaya. Oh, pae ngene. Huk. Ngeten lho, santen Oh iya. Lah, Sampean tak temone kalih Mas Yusuf. Anu Mas, padha ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung dung. Sambut jekar saking sasaro pawiwahan sirat pojo. Nek dosamu kene piye? Nah, Sosaket lampahipun temanten Sarimpi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul. Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wetene. Lho, Kok ora mlaku bel? ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek kae? Aku kapan? saya saged lampahipun. Kula wakili ya, Mas. nggih. Nganten ngene wakil ya. Apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Cara panggih temanten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo, Seneng, Dek. Pak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Halo, pripun? iki termasuk tipeku lho. Tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki lho. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Ngantel ora? Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dada. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, Cok. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Pak. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? Kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cat lho. Tangane. Masalah. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke momo yo. Aduh, Mas. Lih.
Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka ora ngira. Pripun? Yogya kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ini tak contohnya Mas. Pripun? Coba. Coba lanangin tas ngono lho. Wong wedok lanang kok. Woi, ayo kene lho Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh Mas. Yo, aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuru tuh itu tadi loh Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Lo kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh, alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. Poli. Nembang bocah kesusu ben kono keselsek. Mas kuncinya Mas, enak beragi. Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu Mindul. Iya Mas Dodo. Gitu, dia lah. Ngapa awak dhewe pian kepethuk Lah nyapo Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngerayu kok mbok takoki iki piye to? ngapa awak dhewe pian kepethuk yen akhire ati iki sing dirembuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk jare wong tuamu wetone ora gathuk asale saka telo asik montong entuk iku tambane apa ala gathuk asale saka telo lete montong entuk iku tambane apa Dodok wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih Mas kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman getonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Dhuwur rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul. Kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati. Wah. Yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Wah, urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatine bejuk. Iya lah. Lo ibarat ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kaos kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atas iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedeni nabrak wit bongko. Aduh ae. Balik aku terus toh Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit? Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak, aku dintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Sayang, Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari penggemar wayang kulit nyuwun lagu ayang-ayang sing nembang Mbak Mintul sama Cak Dodo. Oh iya. Oke, yuk. Coba. Oh iya. Satu tembang
ayang-ayang. Sani ati kandang seliting lian hanyang aku kowe aku katresnan Mas wong ayu tak jaluk ojo elek katresnan pancene tresno iki akeh pacoban. Iso nopo bakal tak coba yen turu tapi samring kang kuwasa mas kowe sing sayang nyalino aku kudu Mas mesti aku siji tresno iki abadi oh he he kasih bos. Ada Mbak Pintu. Sini bos, sini bos. Iya seneng aja tuh. Aku yo yo. Ayo, ayo. Anjing waras. Ayo dong. Goyang Cik Mintu. Goyang dong mas. Ayo yo. Ayo. Yo. Tresno iki amane buka bareng ae Wasik. Hoi. Hoi mas. Pon. Sampun toh Pak.
Halah aku pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar, Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu ndandut pop ngoten niku sae. Ya enggak apa-apa. Ya enggak apa-apa iya. Coba nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta? Iya. Ngapain di sana? Kerja. Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apa? Angelo. Ya, ini ada. Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis pamitan. Mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis, monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu masih kuwi coklat. Manis kaya madu mangsa. Wonten niki pamuritan apa, Mas? Enten anu, Mas. Assalamualaikum Mbak. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh nggih no. Kedahe ngoten dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Dedang padha rata. Nggih, ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepeling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Oh nggih. Minangkati pambudan saking Mbah Marsam, nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambudan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya, yo kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Deswan sinte tansah dielingke. Deswan sinte padha nindakake agen wasumandang wayahe sampeyan ratapi wajib dawuhe pangeran. Salat ati jagae agama limang waktu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaninah kuwe sampurna yen berjamaah. Luhur lan rasa. Salat saya dingadoke tidak ungkap. Barit lamisa karepe. Rayon deni ditangga Nyawang opo ora kok. Ojo sembrono iku perintah agama.
joget berjamaah. Salat saya dengan joget tindak Rayo berdiri tanda salat sunare. Ojo sembrono iku perintah agama. Elingono ning donya sejelas. Sabar lan tawakal asal sing kuasa. Yen kebake besok muga surga. Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeleng. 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 Mas Yusuf, Dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube pokok channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning kono warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Kita kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Dimindul. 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 Apa toh Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup bae jane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No, Kok dicengel-cengel. Pancen nek ning gone YouTube ngono woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa toh Pak No? Ah, senenganmu kae biasane kare Dik Mindul. Walah. Sebujur bangke. Duh. Lagu cinta kok sebujur bangke Lah, iya. iki piye to iki? Sampeyan jane piye to Pak No? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pak No. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pak No. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lha wis sebujur bangke kok mesra, mesra kondi. Mulai gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pak No ki wonge kendel kuat dik doyo. Aku ya sing no asli. Lah kowe? Aku nio. Oh ya dik doyo to kendel to. Dik doyo apa? Ngono lho kok so. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pak No. Pak No. Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono. Aku Pak kok No kene ya. Ya ya. Ayo coba Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Iya no. Ya ya ya. Iya deh. Pak No. Dik Mindul. Kangen. Pak No. Ganti wonge. Oh, Mindul PC saiki. Sebablas. Nah karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pak No kok gak iso to. Mbak sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Iya deh. Pak Ndut to jane. Kowe lo met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Pak. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tegeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pak No. Dik Mindul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Oh, hancok iki. Misut dalane misut. Wah, tau ndelok woko.
Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak patek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Loro apa? Hah? Loro apa? Loro wis. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih ya Mas. Milih. Sing rada mbranyak apa sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok kok piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku, Adik. Apa kuwi? Ngono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut meneh. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene muncul Dik? Ojo aduh. Nglangkai tape kengko kecot tape ning engko. Wis kecut tok. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan duwe anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis pancene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake tetep. Ora tau gede no ketoke. Lah yo masalahe kuwi lho, Dik. Dik, Iya, bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoknya apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora saged Ya bahasa. koro. Lagune. Roh. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo nget teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja Mas. Wah seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas. Hei. Itu tempat Jangan di apaan situ. Mas? Itu wisata religi. Wah. Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho. Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas kita Ya, besok pesawat kemana? terbang. Oh kita besok kemana Mas? Ya bebas saja kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow, Nanti makan siang bistik. bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo yo nila kita. Ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang mahal. Kowe tau nang mall pesenmu teh tawar no. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti Apa, kita sing borong mana, setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane ora rasa-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU nu wis glegek. Gregek piye to? Sayangku Mindul. Iya Mas Jojo. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil sport mau gak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, sayang. Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang kok. mesra loh kita. Pasti tak belikan sekalian kita wirausaha. Apa? Dam truk. Kok dam truk? Oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat.
bojomu kok. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Dodo, Dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Gak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mincul. Iya Bisa Mas buat Dodo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kilogram. Ya tau kowe iki lho piye aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manang ngene lho. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa, Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Mas. Lah ngene lho iso garing. Mas Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa, Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe rasa dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. loh. Dia Mincul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple. Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. Strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak Seneng. amis. Seneng lah bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Pos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak aku wong tipis kere kaya kowe kuwi. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Lah kowe mampu apa gak? Gak. Lah dia apa nganggo dump truck bareng urusane apa? Ya dikredit. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mindo omahmu tak bong. Lah ini apa? Ra ikhlas aku. Apa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Api, bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan loh, Mas. Paketan piye? Ayo, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendol Mulai. korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik. Musrik. Keluarga musyrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Duh, kok tarik tambang piye tuh? Anggap lomba Agustusan tuh. Nanti kekuatan. Jangan, Mas. Terus. Mas, kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe kaya bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Lah ya diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekak kaya dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh, Mas. Aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kecil kok wabet dosane akeh. Kok iso dosanake. Pambemu wabut. Pambemu kowe. Ayo mbok jajali wekmu ya. Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Lestantun. Ayo, Pak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki kelebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Iki krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isu konedo. Dia Mincul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telah ya.
gak roman. bener Mas. Kelek-kelek ya. Bilang bener cocok Bayu cocok sampean. Sapa kowe? Delok karek delok cekek. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek, sayang. Katanya dikon bila telek kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles doh. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan nek aku telek garing. Apa kuwi? Mas elek maling. Wah. Kak ayo. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Apa-apa aku sayang kok ya Mas ya. Oh, sing wedok iki yo ketoke trakung. Kowe dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Napa? Apa ngene? Niki napa anu Mas niki? Ansor Laras. Ansor Laras. Yuk. Coba. Yang kembali bersama Ansor Laras yang Indonesia Show. Masuk ke langgam. Sang Dewi katon nglam-lambi hamba ngawani semi harong kembange melati dasar mulane dadari kontrak kesetiaan rebut sono sasata piring karetiko katya puspita inindra hanjang kepi resna Yo. rasa tresno kang sejati manggih lestari hancung tembang suci yang semi sajroning sepi ayamu medoni sarati radya tembang Luar biasa. Hanjang kapi tresno yang semi sajroning sepi kalamu medani saratri radya kembangé ati nangat kulon midani tanpa wangenan gunung bos bareng kabangan benet manis sinar rasa tresno kang sejati
Ansor Laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Sapa Penny? Mbak Penny. Penny. Mbak Niken. Mbak Niken. Kok Mbak Peggy? Iya. Sapa? Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Bojone Edi. Pripun Mas? Nah, molo Mas Dok. Nggih monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Napa? Kowe suaramu kok malah gedhi, Met. Ah ketularan Pak Nong. Iya. Iya. Apa nih, Wong? Napa pamrentane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, kancane jenengan mau. Aku. Iya. Iya. Bisa nggak bisa pulang? Hah? Bisa nggak? Kalau nggak bisa pulang. Kalau nggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian Mbak, Mbak Mindul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, gak masalah. coba, iya. Ya, Met ya? Iki. Iya. Ya, Met Coba. ya? Ayo Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik Mas ya? Urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyelone gak enak men to. Duh, ae kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Komet. Wah. Dodo, Dalem, Met. dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Wah, aku ra kuat nanti kene. Aku ra kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Kok Mbak Min- Apabila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak gini lho terus no. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa Mas kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing dideme kecamatan ya. Mbak, genteni Mbak. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Oke Iya. boleh Mas. Nggih. Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa terus ke rencang? Tadi Iya. mungkin mungkin botak ban cindim ban cilatang dibeda-beda. Iya. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, Mbak Bella. Mbak Oh, Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Bella ngaco. meruh. Mbak Bella kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmara Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Ha-ha. Bella, kamu. Bella. Mbak Bella. Beto, Mas. Iya. Suaranya kayak Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Masu ya Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Aku mau apik. Susu Arabi loh. Aku tuh bang anggur. Mbak. Gubuk Asmara permintaan dari Bapak. Bapak Sinten. Saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Oke, Sugiono. Pak Waris Giono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkap
Ampun lenggah Mas, nggone Lah kok entek. do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Nggone entek Mas. Tak kira kanca kaya medhit sampean. Entek kok tuku. Kono nggo ndeleh tremos kono. Nggone entek Mas. Lah niki kan terima saya kan lho. Kudu genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wes, iki upama ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Berarti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Hal loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri dadi. Go Mbak go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan Mas. Heeh Mas. Lingsom yen kemutan. Kene ya apik ya Mas. Kulo ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. piye pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih, nggih. Jaya Endro senengane. lelampahan kangka wuri tresno tulus senadyan ing gubuk Dandan asmara Mbok nek masang kusen mungkin kok tak tok gak ro. Ngegongi ya Lek iki ki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak. Oh iya. Dalang kene tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh. Becek patek gak Sopo? Iya. Sakniki sesuk tanggapan saiki kok. Iya, maka. yen liwat aku kelingan gubuk gae biyen tak golek ning cagak abak tulisan warna abang kondo isih prawan
ngladeni wong loro iki. Lah ora kono tok wis. Mengke-mengke. Kepe ngomong berat badan ngono to. Abot kabeh. Salahne. Apa nih? Nek abot iki salahne. Jenengan Kono. disalahne. Nah aku kan enteng. Oh enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak Apa? piye? Apa? Gajih kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor Koyor grup. kayak jenenge son. Koyori sing wong lemu gimbur-gimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske ngono kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf jek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gandol-gandol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajrone ati datan luntur aku kowe dadi garwa mas arek rupane kasara sampun katur matur nuwun Nggih, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih, Mas. Nggih, Mas, Tok. Heeh. Mbak, sapa Mbak Mintul? Mintul. Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono Ya ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ra piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Hei, so. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak. Kak. Ya Pak Windu. tombong ngantuk, tombong ngantuk. Ayo. Kayak anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mintul. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh, iya. Pak, Mas. Mas. Met, Ya. Dituntun, Mas. Oh nggih, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo. Oh silo. Trepane ngale nggih nyuwun sewu. Heeh, coba. Nah. Ya, Dek. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Kumat enten apa nggih? Edi nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya gitu to. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Minta dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah alah. Ayang Mintul. Bah aku jan ngok aro nyapa to kok ngarep. Oh, yo ngerti ya. Cok sisane to. Oh, Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh, alah to. Ora tenan kok so. Ora ngerti. Walah Tul Mintul ayu mujan ngedap-ngedapi. Wis sampane kaya roro ae ayu Lho ngedapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek enek jan muni Pak Nur jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko ya tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Nggih. Oh, enten Colokane. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekan bingung aku. Aduh. Aku sing normal gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Ah, tangane. Ayo. Alah wong kleru. Wong kleru radiokom kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu to. Perkenalkan. Salaman Mas. Wong koyo ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Wong kok tak tutuk karo tak Ngerti to. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok rono-rono ya. Aja dikerjai sakne. Ndak kaki desel apa dipateni. Ndang. Ah, kaya ngene kok Mintul lho. Loh. Maksud iki aku wis ngerti.
Aku gemes aku arep mentol aku. Wah, lagi lungguh. Kowe ketok ya mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya wis diaturin apa? Nembang apa Mas Nana? Mbak Mentol sayangku, Iya. maukah kita berduet? Enggak. Harus mau Oh iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Oh, iya. Asmara. Penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mentol sing gampang-gampang ae, ndak perlu sing ngelo-ngelo. Iya nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Oh langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak masalah. Isor. Isor sentolop. Oh, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor, enggak tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang tuh Mas. Oh iya. Kalau dicopot? Wah, nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Ngaten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang Betul apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mugi narya tamba susah jroning batinku Dik Mintul Wong bagus. harus sesek Mbak lalale Wah diwarai ya Mas. ya nadanya segitu Wong bagus. Mantap. Rasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu. masih bersama Ansor Laras ada Dik Mintul tarik masih ada Mas Jodoh Mas Nana. Ayo Dik Mintul goyang dong Dik. Ayo Mas. siapa toro ratri mongeling panis sing ati setiaku bisa anduweni barang satya sulasmi Rasa kangen kangen putih. Bukan jadi saksi upayane kata rinjani janji supaya bukti supaya Senator Mas Waris Sugiono saking Surabaya semua Coba. Mas Tarno Tania Jaya Ayo Mas Tanang yang mesra dong. Ruang ayu tresna jroning batinku Wong bagus santap rasa hatimu tresnaku tulus jroning
ya sulasi rasa yang ibuni saksi bayangane datang balen jani janji supaya mati supaya mati ayo mas oh enak loh mas yang megah santap narasa hatimu tresnaku tulus jroning kalbu senajan karo dibangun segara rasa ora bakal sirna senadyan nyawa oncet saka rohku wis tresno ra bisa dipisahkan ora bisa disana wah jan Matur sembah nuwun. sembah nuwun Mas Yusuf terima Nggih, kasih Mas Dek Maman. Mintul Iya sayangku mas, makasih. wah aku mencintaimu Dek Mintul I love you too mas. aku tak kuat aku Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? nggih niku pedan motor piyambak Dan motor piye, Mbak? Kan dadal-dadal. lho lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung Ora sapres neleng. ora tek ora Pun tek. nggih niki janjate badhe dipateni. ah jensen nggih sembah nuwun Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak kula menika terke nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Saking Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Nyatane suarane ya kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene protes. Yo Iki kono arep yo nanti ngerti. tak terus nanti gak ngerti ta? WC Nggih. Balik nggone mau. cil cil Iya. cil Ingkang baku Mbak Mindul teng mriki kula lan panjenengan namung saged dene dedonga kagem ingkang ngamungkugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala Amin. cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono kok ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa wis arep rampung le liburan? Urung iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jeglek listrik. Sak enteke solare. Jan. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake presiden kok ya Mas. Sinten malih, sinten malih. Iya. Ayo Vi, ngadeg Vi. Wah, Iya. Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Met? Coba sing ndi? Via telepon kena. Via seluler. Si Budi? Sing kang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kala kabar saja putra barabaya oh baca nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh iya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocok iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki ora tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia mas. ya iya no. Kalau situ Ya itu selingkuh tiada akhir. Sampeyan selingkuh, Mas? Kok judes ngono to, Met iki? Lah sing gelem sapa to kok ya. Dik,
Dek Via ya. Iya. Pidalem saking pundi? Patok. Pundi? Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Pundi? Patok Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku patoke kering apa basah? Kuwi batuk. Batuk Mas. Batuk. Oh iya. Batuk ki sing kene batuk. Batuk. Nanti maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? Kabeh ijo Mas. Lah ya ijo kok apik. Pengen tak pecok-pecok Mas iki Mas. Dek Via. Nggih. Berarti ngaturke napa? Lagu Mas. Napa tembangnya? Manut Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan Wis entek ngopo kowe? Bebas berarti los. kembang rawe Mas. Wah. Ha iki gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. Iya. Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? los. Kan nggak ada permintaan. Enek. Enek permintaane liyane kembang rawe ngono jane. Tidak bisa setuju tuh Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju gak jenengan nggih? Ojo. Aku sih yes. Ojo. Yes, wis 2 lawan 1. Sik ta sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean nek iki bersyukur nek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih Mas. Mas makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tak lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasane pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya? Ora kok bar ditolak. Urusan aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kan malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki ra kabeh iki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang iki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono kuwi lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Mergane kono sike, Mas. Kono sike, Kono sike, Mas. kono sik. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wes pol kuwi Pol wis saya Pol waktu wis teko dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek no. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya? ACC. Rasa ya. Kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten kembang rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo dari BA kae. Wingi njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden kok sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndedit ya wis. Ya aja kembang rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoknya Bang Rawe monggo. Piye to sinden kok maksa ya? Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang rawe. Permintaane ku kok ya Mas Kok kowe. ngeyel banget to. Lah sing ngeyel ki sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyemul ngene. Ya, Ndokke waki. ndoki apa kira bab. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum tersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan apa Pak Ulum? Nikole padosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Pak yo gak roh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku jambu kangge alas, dodok nggih. cocok. wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku Hah? bukake bakso karo Alah cak urung kumek. buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade rawon. Oh rawon. Weh elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean bae, Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wo, aku yo mau sing mambu. Wis karo soto Lamongan. Yuk langsung wonten jambu alas tetos. Asik. Hei, yo.
atas sampai bawah. Bawah Mas, bawah. Bawawe urung kok. Pin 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 pin. Esok kelingan manis asembe terus kelingan ramah kemuyune kasih sayange batiku lakon dadi bojone sampai asile esok oh baleke sayange wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane ati yen aku rak lakon melu duweni kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja dirabuk tani rondone kalingan manis sesame terus kelingan ramah kemuyune terus nolak kasih sayange karena batiku lakon dadi bojone kulite ijo sing digagas wis duwe bojo ada gula ada semut durung rondo aja dirabuk yen kula tidak dikawin nekate ati ora bakal ganti sumpah wis janji arep sehidup semati senang lan sedih berabadi lakoni aku alas manis rasane aja ilas tak tani rondone sayang wis duwe bojo nanging aku wis kadung tresno rasane yen aku rak kakang bisa duweni Anggerane wong nembang mesti ganggu
matur nuwun. Matur nuwun Mbak Via. Sik kowe kok prengat-prengut to. Kuwi aja prengat persis iki lho nek kowe prengat. Terus tak angkate aku. Ega. Iku aja gawe masalah, Met. Kuwi ngono ngerti apa sing WA? Tagihan Shopee. Ora ya Mas ngopo? Oh nek kowe prengat-prengut iki persis iki lho kae iki. Tumpukane. Ya ora apa-apa to, Limbuk to. Iya. Sampun. Wis gak linggo kono. Iya. Cake sampeyan karo iki kok semio-mio ngono to, Mas. Oh kono ya semio-mio karo aku. Apa biyen tau ndek masalah sampean? Hah? Lek enek masalah diomong sing penak, aja terus ning dhuwur panggung sampean kaya mengkene. Ora penak nek kuwi. Nggih, wonten pamundutan mau jam 12 sampun dipinangkani nggih, Mas. Ayo Mbak Mindul, apa gedhen sinden, Mbak Mindul sinden. Oke. Perkara tembange apa kuwi pamundutane Terus sampai jam piro, Mas? Oh iya. Sekitar jamilah sampai jam-jam ning sore jambu sampai jabur kabeh ora masalah. Kuwi jam apa? Ya sekitar setengah berapa engko dadi. Setengah berapa ki apa? Ya pun tancep kayon wayange pun rampung kok. Iya, Mbak Mindul ya. Ayo. Siap. Ya, ada siapa dia artis yang berikut ini asli kelahiran dari kota Kediri. Ada si cantik Min Miroso. Mindul. Jeruk kero tadode manis rasane. Oi. Nyapa ya penake, Mas? Lah, Nyapa ya? lah sing saiki sing hit saiki napa ayo ngono to, Mbak? Apa ya sing lagi spiral ngono? Viral kok Ya, spirale viral. kados napa lho jenenge kok. Lagunya dari Quest. Oh, kencing manis itu ya? Waduh. Orang ngono. Tapi ya, Kencing batu. itu penyakit. Betul. Iya. Stay tune. Boleh? Apa Lalu jadinya? laporan Mas Yusuf jalurnya sisa-sisa cinta. Apa? Apa sidane apa, Mbak? Iya. Dhuwur banget kuwi nek digarap gamelan stasiun. Ora masalah. Bisa kita gayo. Woi, Kita bisa menek, iya tuh Mas. dikira pelem mangga. Iya. Grigis ya. Boleh. Oke, langsung saja kita kasih yang berikut ini, Cok. Agriges apa Gerajakan Banyuwangi? Kuwi ya padha-padha le Banyuwangi kuwi. Oh, padha, Mas. Padha. Iya. Ah kuwi Banyuwangi sing sisantos Banyuwangi. Oh iya. Wonten. Ayo kuwi Gerajakan Banyuwangi kuwi. Nggih. Sampeyan mriki sing Oke. pripun? Barang Mas, aku lemanut. Oh iya. Saya perempuan yang pemanut. Oh, pemanut. Baik. Pasrah. Baik. Dikasih ada Bip bip bip. Iya. Rajakan Banyuwangi
biasa. Biasa dulu. Ah nggih, Gerajakan Banyuwangi sampun dipinangani, Mas. Nggih. Ha nggih wonten pamundutan melih sama sampun. Nek nglajengaken lakon. Oh iya. Dibagi wektune iki ya men rata apa adile ya Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun Mas Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya pati nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami. Semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kirang langkung pun nyuwun pangapunten ing saged. Nggih, Mbak Mindul sami-sami. Ya urung kok sami-sami. Wis cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tak dereke ya Mak ya.